pancing. Cing ning dine. Pancing kolam renang ae. Kolam renang. Nang ndi? Ayo mancing. Nang ndi? Banjit. Sungkan aku. Sungkan enggak tuh. Dino lo desa mancing biar sukses. Mau dino dijak mancing, ento ora, kesel iya. Sembuh. Mancing ket mau, ento tari ora. Aku lebih. Sembuh. Delok encah kena. Ngopo lah, joget-joget, klugat-klugat. Kene lu mumet mikiri sego. Yo, joget-joget. Aku mengheran karo kita saiki. Lah yo, Kon sekolah angel, wangel. njaluk duwe. Ya duit kuwi. Nek kerjanane ngono kae. Nggih, aku lu mumet dadak. Aku semeneng iki kepikiran sego wis. Sego. Wis pas sego. Please. Sego. Bro, ini satu lagi ini bro. Ini bro, satu lagi bro. Ngopo ta jane? HP kok. Kamu nih mas, nyemplungin HP kok. Ayo. Salah fisik iki. Bocil fisik. Nggak tahu adem apa. Ya sudah muka iki opo ya? Mau mancing iki lho. Mancing. Mancing kok. Wes, dapat. Bocil. Wes. Makanya jangan gangguin bocil. Lah yo.